diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Karo-karoan atine ya apik, gelem. Aku mau bondo nih. Lah terus panggah Ngomong hati tok ati pangan. tok lek aku. Tapi Oh, nek iya. tipene Mbak Mindul iki pancen ya sing digoleki kepribadian, Mbak. Lah, Wonten nggih. Kepribadian. Dadi maksudnya kepribadian ki sawah pribadine. Ya, pribadi. Tekan lah kok tekan buri ngarep omah ngono kuwi kan Nggih. aku mah arep dijak mlebu to Mas. Nggih. Lah kok aku tibae wis melek to. Wong Cik, Pak Dalang sampean sing kata-kata terakhir karo Mendul mau ngapa jenenge? anu Wonge wis mulih. Martabatnya dijunjung tinggi Bakule wis kukut entek kacore. Menghargai Mas. Martabat celuk. Tutuk kuwi lak martabak to Mas. Lah ya, Pak. ngaturke puji lan puji syukur katur mring ngarsaning Gusti Allah ya ana. Iya. Kanthi atur alhamdulillahirabbil alamin. Atur iki uga minangka nyuli tegese mewakili sekabiyaning para warga masyarakat dusun Sido dadi Canggu. Heeh. Ingkang bengi iki ngaturke gelaring wayang kulit, Mak. Jroning rerangken bersih desa ya ana. Iya, Mak. Alhamdulillah, Nduk. Sejene awake dhewe tansah matur nuwun marang peparinging Gusti Allah. Ora lali uga awake dhewe matur nuwun dumateng sedaya kemawon lapisan masyarakat ingkang terlibat wonten ing gelaring wayang kulit dalu menika. Ngono ya, Mak. Wabil khusus ana ing desa Sido dadi Canggu kene no. Ngono. Iya, desa sing semene gedene ya, Mak. Iya. Wah, jan tenan. Awake dhewe mbiyen ya wis tau sowan mrene. Antara tahun 2013 no. Ya berarti wis nek 10 tahun punjul, Mak. Iya. Sowan tahun 2013 ora kleru pisan ndil terus gak rene blas. Heeh. Wis suwi ya mak ora rene. Iya. Iki jan tenan nduk kaya ngobati rasa kangenku karo piyayi-piyayi kene no. Iya, kene iki pancen yo wah jan pemerhati budaya, pelestari budaya. Iya, pemerhati budaya ki tegese terus memantau dalang-dalang sing dikersake sapa? Heeh, pelestari budaya, ora meng mirsani. Heeh. Ning tenan-tenan cancut gumregut sayek-sayek kapti bebarengan nglumpukke utawa mencukupi kebutuhan sing dibutuhke kanggo nguri-uri kabudayan, melestarikan budaya kuwi mau siji ngantarané carane yo ki nanggap wayang kulit no. Nanggap wayang, Mak. Iya. Nanggap wayang disaleh nggon pas metri dusun. Dadi loro gawe. Sejene nyadran, Nah, sejene nyadran ya nguri-uri kelestarian dari wayang kulit kuwi mau. Dadi ya nang kene iki, Nduk, menyelam sambil minum iki nek kene iki. Ngono. Bab nyadran ya kena, bab pelestarian budaya wayang kulit ya kecandak. Iya. Ora lho jane iki ilatmu jane dikerok ngopo ngono lho, Nduk. Lah ngopo? Mane kok lek diomong kok angel. Angel wong ngantuk. Kowe kene wis rumah saka motone kok ora iso melek iki, Rek. Lah ya alhamdulillah mak sejene piye ya? Sejene bengi iki seneng ki ya rada enek sedhiye. Senenge piye? Iki nek pribadi lho ya, heeh. Senenge ki insyaallah sesuk kae iki engko rampung, berarti sesuk iki turu nek omah, Mak. Ngono. Iya, turu omah iki wis pirang-pirang dina ora tau turu omah. Nek turu ku ya meng teko isuk, terus kluget nyekel HP, oyak-oyak kanca-kancane kuwi, Terus engko bar mangan turu neh. Sore budal neh ngono wae sasi sura ki. Iya wis jan. Terus engko mulih kok kene kondi ngono lek ngantuk ndembong ya turu neng dalan. Iya selak ngantuk ngono wis rasa mulih turu nek kene. Golek induk apa ki, golek supermarket, lek ra ngono golek masjid, lek ra ngono golek pom. Iya. Turu neng pelataran-pelataran ombong ngono. Iya, wis kene diparkir kene turu.
Turu. Ha iya terus engko sing ndek omah ngebel, "Mas kok urung mulih?" Tak foto pome. Aku nek pom kene, "Lha nyapa turu?" Iya, goleki ya, Mak. Iya. Alhamdulillah. Insyaallah nek rampung saka kene sesuk turu ngomahno. Ngono ya, Mak. Iya. Wis penak-penakno sesuk. Iya. Ning ya kuwi, heeh. Kowe iso turu omah krasa penak, krasa seger, krasa sumyah, tak wangeni tangan kira-kira ya meng seminggu. Lah nyapa? Lebar kuwi ora bingung neh kowe arep nyanti paramu. Lah nyapa kok bingung lho? Lah kowe iki kan seniman. Iya, lah seniman ki tanggapane oke kan ya seneng. Heeh. Lah nek tanggapane entek. Iya. Lah ya ngene lho, Mak. Aja meng kabeh iki digunakake kanggo nuwun sewu, ngoyak pemikiran sing kaya ngono kuwi. Jadi waktu itu ya ayo kita gunakan sebaik mungkin. Di mana kita harus ngaturke wayang kulit, di mana kita harus menggunakan waktu dengan seefisien dan sebaik mungkin. Dalek terus bendino iki mbok nggo apa ya tanggapan rono. Iki kan kowe lak ora tanggapan bendino to? Ora. Lah ya bakal iki lho. Heeh. Lah, kuwi amrih wektu kuwi ora muspro, ya gunakno kanggo wektu sing apik. Ora kok kabeh kudu diseni job lah ya ora. Kanggo manembah ya kena. Kanggo bergurau dengan anak bojo ya kena. Engko lek wis bengi nek emper terus kanggo ngebel anu ya kena. Ngebel sapa? Ya ngebel sapa sing jek melek ngono kan nang dhuwur ki lek tulisane online ngono kan ya kena dibel to. Jadi manfaatkanlah waktu. Aja terus kowe iki apa ya sambat iku ora nek tanggapan terus aku kudu piye iki mongko ya awake dhewe iki wong seni aja ngono. Gunakan waktu sebaik mungkin. Di mana kita harus berperan sebagai seniman, di mana kita harus tetap mencari kebahagiaan walaupun tidak dengan seniman. Ngono. Iya. Terus nek pengen petuk barang piye ya, Nduk? Lah kuwi sing angel. Mama pengen petuk gamelan, petuk apa ngono. Nyapa petuk gamelan? Lah petuk sapa ya? Petuk jange kuwi to, ah? Ya. Iya. Ya syaratnya siji. Piye? Sing nanggap panjerana sik. Nah, ora. Geguyonan ya, Mak, geguyonan. Heeh. Nduk, iya, Mak. Muga-muga hajat niate ingkang nanting pakurmatan para warga masyarakat bengi iki ana. Iya. Pinaringan karahayon, pinaringan berkah Gusti Allah ya ana ya. Apa sing dadi penyuwune kabeh kasembadan ilango balak mala sukerta sekabehaning rereget lahir lan batin saka desa kene no. Amin ya rabbal alamin. Baliya nyang asal mulane papan panggonane si balak mala sukerta kuwi mau. Ngono ya, Mak. Ya. Aja nganti lunga saka kene. Nek ora dicethake lunga ora ngeneki liyane lak ya ngesake. Iya. Iya, Mak, muga-muga kaya ngono. Ya, sepisan meneh kula sak rombongan Bapak, Ibu, sedaya lapisan masyarakat dalu menika nggih sampun kepareng nimbali kula. Kula matur nuwun sanget, saestu kula matur nuwun sanget. Iya. Bombonging rasa kula mboten namung panjenengan nanggap kula. Heeh. Panjenengan nanggap gek panjenengan kersa mirsani sak menten kathahipun para pamiyarsanipun. Lah iya. Iki ndadekke bombong apresiasi rasa sing ra karu-karuan kae senenge ya, Mak. Iya, Nduk. Iya, nganti sore mau enek wong nanggap saka Badas ki aku mau dipanjeri, Nduk. Ngono. Iya. Lah sebabe apa? Lah sebabe sik sasi ngarep to. Heeh. Saiki lak sik duwe-duwe. Heeh, nek sasi ngarep kan wis ra duwe duit. Gojagan. Iya. Mun ora dipanjeri, lho dipanjeri jan aku mau. Pun bocah panjer-panjeran, penting dinane pun gathok ngono. Iya. Kapan kuwi? Desember. Lho lah kok cek suwi. Oh, alah, Mak. Lah iya pancen yo tekane Desember arep ngopo? Iya. Ndek ngene jare sok ben yo sik enek-enek. Rangkaian sura insyaallah bengi iki sing paling mburi dhewe. Ngono. Wis, monggo kanca-kanca sesuk lek arep ndunjleng nek omah monggo. Sesuk puaskan hatimu. Iya. Iya, ya keluarga ya, Mak. Ya, ngaturke lelipur dhisik. Ya. Ngaturke lelagon sing diaturi, ngaturke sapa?
Mbak Naila dhisik. Oh iya Mbak Naila. Kayak support Mas Mbak Naila. Ya, ya. Lolo lelo. Lolo lelo. Lolo lele la la la. Oh iya. Oh iya. Sugeng dalu Mbak Naila. Sugeng dalu Pak Dalang. Ya, kita ketemu lagi deh. Ketemu lagi deh. Oke. Dari rumah jam berapa tadi? Jam 3. Sampeyan wis tak arep tak krenahne lho jane. Pripun mau? Mambengi iki lek saka kene paling 2 kilo. 2 kilo. Heeh. Di Pare kan oke hotel. Di Ngoten Pare. to? Heeh. Di Pare kan oke hotel. Kula takut to lek nginep teng hotel niku. Lho nyapa? Wedi dilebokne koper merah. Lah, ora. Lho wong karo bapak ibumu ae dilebokne koper merah sing lebokne sapa? Maksudku mau ngono kene oke hotel. Timbangane kowe mulih rono balik rene. Tapi ideku kaya ngono kuwi mang setelah kamu pergi ngono lho. Setelah aku wis pergi. Setelah kamu pergi dari muncullah ide tersebut. Setelah kamu pergi dari Kerenceng, wah iya ya. Nela mang jadwal timbang ada lah ya digolekne hotel nek kulon kono. Perkara mulih ben bapak ibuke ngono lho. Nggih. Nah, begini. Ya ampun penontonnya tasik bek Pak Dalang. Matur mbah nuwun. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Setia menemani kita nggih. Iya, muga-muga para pamirsa semene kae iki diberkahi Gusti Allah kabeh. Amin ya Apa rabbal sing dadi alamin. hajat niate dikabulne. Amin. Sing pengen kagungan putra ya ndang diparingi putra putri sing apik. Nggih. Sing gerah diparingi sehat. Amin. Upama lho ya, upama. Pripun, upama. Upama enek sing duwe upama iki nun sewu. Enek sing diutang Utang diparingi ndang iso nyaur lunas. ndang iso nyaur lunas. Rezekine Amin. kathah barokah amin Nggih. ya rabbal alamin nggih. Matur nuwun, Pak. Nggih, niki wonten pamundutan napa dereng? Upama kebelet gerigis. Gerigis? Ya. Oh ya. Sing ndi sing bature? Oke. Gerigise? Nggih. Dudu upama. Umpama. Walah niku wau lagu ta? Umpama. Kula kinten lek umpama niku wau. Gerigise mawon Ini gerigis. ada pundutan 3. Nggih. Ini ada pundutan 3. Nggih. Ini ngomong lo ngelet ngis. Ngene nggih. Kula ngene mawon. Nggih. Wes rasa balik engke. Ya. Ya gerigis ya, Pak ya. Nggih. Monggo Pak Tulkiem Mas Gawer. Ya. Pikir sing guna. Ayo Mas, kari manis, kuryang manis, tambahi gula. Wis yo wis, kang dipikir apa kerasa. Sampun Pak Dalang. Matur nuwun Nggih. Mbak Naila. Iya, diteruske meneh suarane ra ketang siji ngengkas. Ya. Anak-anak, Mbak Man, ayo Mbak Ana. Iya. Mbak. Oke, terima kasih Mas Pram. Ya, deh. Selamat malam Mbak Ana. Selamat malam Hani. Wes. Lho jareke saiki kon nyeluk Hani. Ya lek lanang nyeluk wedoke Hani. Oh, salah. Itu pun lek denger. Terus lek cewek? Ya cewek jari memang sugar daddy. Oh, sugar daddy sudah terlalu tua. Ya ora apa-apa sampeyan iki Kalau sugar muda sugar baby. wah, deh. Ya, sugar baby. Babynya masih pakai popok. Iya. Iya pakai dot. Gue kira enak-enak. Sugar daddy. Nggih. Lagune apa Mbak Ana? Tanya dulu, gimana Ya. keadaannya? Saya Mm-mm. agak meriang. Oh. Iya, pilek. Obatnya diminum teratur toh, Mbak?
Teratur. Iya teratur. Kamu kok perhatian sih? Loh lah ya namanya kan ya. Saya kan sebagai AA-mu gitu loh. Oh iya deh. Oh. Lupa. AA yang kemarin sudah Malah diomong. Ya Oke. iya monggo napa lagune? Napa pemerintahan niku? Wah, Anu banyak. kasetku wis kokian mangu, klambiku iki mangu ya wis tahu kok mosok Lah ya YouTube-mu isine meng Nah, biru, si- lagune mangu. Sing kae greges laguku lagu greges Ijo klambiku klambine ya iki. mangu. Ungu ya mangu. Terus sing wis. biru apa ngono Sing mangu. merah hati mangu ya wis. Terus tahu. ijo mambinge ya mangu. Wis tahu. Ya, Apa nih? serapopo. Sing terakota urung terakota. Ya saiki medun terakota karo nggak lagu mangu. Dadi ben bak. Ya. Kuwi Apa? enek upama enek. Umpama. Nah, kok ya. Nggih, Ya wis, yuk. umpama. Kiki Mas. Upama. Pak Tul ki Mas Gawer. Oke, Mas Gawer. Selamat datang. Ready. Selalu ready. Selamat datang Mas Gawer. Heeh. Umpama aku ra duwe rasa, aku lila karo liya. Nanging atiku wis kadung iso, kowe milih tresno liya. Terima kasih Mbak Enggak. Ana Purbaya. Iya. Ya. Hei, fotonya dari sana ke sini. Sana, sini. Nah, Ya, fotonya dari sana. nah, gitu. Happy birthday. Selamat ulang tahun sehat selalu panjang umur, murah rezeki, bejo mulya. Selamat dunia akhirat. Selamat ulang tahun Pak Wawan. Terima kasih teman-teman saya, semua mitra kerja saya. Alhamdulillah saya benar-benar lupa. Iya, Mau jangan aku lali tenan lho. Lali tenan aku malah sing kepikiran aku mang nyaiku. Bojoku iki kan gak nderek. Bojoku iki gopok maringi kejutan. Tahun kepungkur kayak yo ngono. Mas aku gak nderek, aku yo lali. Lek malam tahun ulang tahun baru ngene iki. Aku gak nderek ngono. Lho kok pas jam 12 ngene kok kowono tuli. Oke ya pas mayang. Iya kayak pas mayang. Iya, Iya alhamdulillah pas mayang. Ulang tahun ya. Wah. Iki tambah tuwek nah aku iki. Iya. Ya ora apa-apa. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur nuwun ya Allah, matur nuwun Gusti sedaya reka dayanipun kanca-kanca kula lek kepengin maringi hadiah kangge kula. Nggih, terima kasih. Donga dinunga sedayanipun kemawon. Mugi-mugi Gusti Allah tansah maringi kanugrahan ingkang ageng. Penyan sedayanipun diangkat derajatipun dening Allah sak dhuwur-dhuwuripun dipun paringi kamulyan sak kathah-kathahipun. Mulya sak mulya-mulyanipun. Slamet bejo mulya donya lan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ya. Kita lanjutkan saudara-saudara, masih tetap bersama di dalam acara Berpacu Dalam Melodi. Gek support. Gek support Mbak Mintul karo Mas Samirin minggah panggung. Monggo. Yuk Mbak Mintul, Mas Samirin, yo.
Alhamdulillah. Wah, dumen dul. Kayak Makhayul Qiyam di Sumeti Kembang Api. Makayul ki. Gak apik. Gendalu Pak Dalang. Segendalu Mas Samirin. Alhamdulillah, ndelok petang nggih. Nggih. Jek lagi iki ta, Rin? Iya. Jane jupmu wakil Pak mojak pisan kita Pak Jen. Gue esuk neh. Insya Allah. Tenang aja, tenang aja. Siap. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Kok muda cerah? Iya. Kamu juga gitu. Anu sepindah Nggih. kenalan gitu. Siap. Tapi kalih badhe nyuwun kue. Kowe napa? Lah ature ulang tahun nih Lah Pak. kula mah di kado kalian nulik ini lho. Kurang ajar. Sinden-sinden Lah iki ya piye anak to? buah koyo ngono. Lho wong juragane ulang tahun kok. Mek Tidak. gur apa kuwi? Lemper karo jeruk kisut iki piye Tapi iki? jangan dilihat dari hadiahnya. Nggih. Niat hati untuk mengekspresikan. Wah. Sekali. Weh, Ini Jon. Nggih, tepuk tangan niat Penghargaan hatinya. dia, Iya. niat hati. Iki wong tok iki. Ya Allah. Wong Assalamualaikum nam- warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wah, ayu kabeh jilbabe anyar kabeh ke. Bengi iki ra koyo bengi iki ngono. Ora koyo biasane. Biasane ya ini kene iki wis sawo pirane wong liwat. Ya mesti Gitu. ora nek tanggap, ora nek anu kok. Alhamdulillah. Ki bingung iki madhepe nyandi. Lho kabeh wong tok ki. Urunan 10-an nyawer kabeh ngene lho ta. Ora enek. Sakniki lho meh adoh lho. Kowe kok ngerti to? Ora aku ngerenani cacah iki lho. Gak suka. Tapi engko sing ngejum ya aku. Oke, kali ini disapa dulu selamat malam. Selamat malam. Assalamualaikum. Alhamdulillah muga-muga sing jawab salamku tak dongakne kabeh padha sehat seger waras panjang umur. Amin. Muga-muga rezekinya tambah melimpah, Amin. lancar usahane. Amin. Sing rung duwe bojo muga-muga ndang entuk jodone. Jodoh. Amin. Amin. Sing sir tambahne muga-muga direstui. Golek kowe. Nyampo to Bang. Kok mesti ngelek-elek mau plasne aku nyampo to dol mesra iku ki elek. Wong lanang iki ra koyo Samirin, Pak. Nyapa? Bejo dhek iki. Maksudnya? Aja kok Bojone ngomong jan to. manut golek duit pinter Nggih, ayu gati. alhamdulillah. Nggih. Bojo kula niku golek dhuwit pinter, Pak. Anu, pegawai. Loh, mboten. Piye carane? Kula ndekek dhuwit nek endi men digoleki men dipethuk. Oh, Lah nggih pintere bojo kula niku golek dhuwit pinter. berarti anu bojomu itu kang gugu. Nggih salah satunya seperti itu. Iya. Lah yo. Tapi memang betul kok, Mbak. Nggih. Pripun? Pak Samirin ki ya senajan aku mek liwat dari HP ya. Nggih. Tak ongan-angan dhewe sampean pancen yo nasibmu apik lho, Mas. Ngoten nggih. Iya. Berkat pandungane panjenengan. Cara wong Jawa jare sunate bener. Oh nggih. Ora. Nyapa? Penerapane. Sunate Ujarene bojone anu Piye? penclei. Wah, Wes tak benakne ndek nganane aku nyang Bali seminggu ke nyapo benakne kuwi. Tak ukir saiki ta. Yo, delok Rin. Yo aja nudul. dipahat. Anu. Ora tegese ki olehmu sunat bener ki mergo kenalamu ya kaya Mbak Mintul. Oh, nggih. Widodari. Widodari. Niki termasuk paling elek dhewe. Lho matane. Lah. Kok iso iki Lho lho. lek ayu terus payu. Lah nyapa anjen aku cek gengsi. Iya. Lah aku wong wedok. Cek piye? Wong wedok ki piye? Lho, wong Menurutmu? wedok ki aja terlalu geleman. Oh, Terus? bener. Jadi carane rada enek penolakan Lah, sithik lah. gengsi Iya lah, toh, jaga- gengsi. jaga diri Wong gitu. wedok iki gengsi nomor Soale 1. wong wedok ki ya arepe milih ngono ya dia lahir batin kudu diseleksi Pak Ren. Lah wi lho. Iki kok Ngoten. lek tenan tak pilih tak dadene bojoku kira-kira piye ngono. Lah. Makanya- Wong wedok kok gak golek rupa Nah, Rin. iki lho. Lah terus Oh gak golek bondo. Oh, iki lho. Ati. Ati. oh ati. Oh, Enek to tanggoku sugih to. Tapi rupane rek karo-karoan atine ya apik. Gelem. Aku mau bondo nih. Lah terus panggah Ngomong hati tok ati pangan. tok lek aku. Tapi Oh, nek iya. tipene Mbak Mindul iki pancen ya sing digoleki kepribadian Pak Ren. Lah wi Ngoten lho. nggih. Kepribadian. Tadi maksudnya kepribadian ki sawah pribadine. Ya piro, pribadi, mobile mobil pribadi, rumah pribadi, tabungan pribadi. Gak tau, sampean kok Kayak nyelidiki, ngono to. kok nyelidiki Mindul terus kok gek-gek. Pengen mau pribadi nih. Potongane ngene iki ya sing ngono kuwi. Oh ngoten. Wong ayu ngene iki angel tenan. Kok iso angel pripun to, Pak? Angel ngene iki. Golek-golekane angel. Golek-golekane angel. Oh, oh. Kon ndulik nyelempit ngono. Wah, aku mbiyen tau nyonyor ngene iki. Iya. Aduh, alhamdulillah. Mboten kados dalu menika Pak Dalang nggih. Nggih. Alhamdulillah warga masyarakat sido dadi canggu badas, guyub rukun, manunggal dados tunggal, ngerawuhaken Mas Wawan lan ugi
para wiyaga, Nggih. sinden, Mas ugi Samirin kalian Mbak musisi. Mintul. Nggih kalih kula ngaturaken magumi panuwun. Kondene dalu menika kula diundang mriki nggih disangoni tapi dereng niki Pak Dalang. Kowe apa disangoni? Kula pun lunas sore. Jenengan pun. Pun. Lah engko kan sidone karo sapa to, Dul? Lek aku wis lunas. Aku Lah, kowe ya melu lunas. sapa? Lah, kowe melu Lah sapa? aku piye lagi ngurusin tanah aku tak lucok-lucokne. Eh? Lah emangnya Mirin lucu gak? Lah ora to. Lho, kowe iki urung lek duit tak temu lucune apik iki engko. Lucu maksa apa ya enek? Lah kowe ngomongne pentol nek kene pentol ora tak dol iki. Oh. Kok sok pentole ra payu. Ora tak dol ancenan. Nah, karo dene cara mbok dol apa ya nek sing gelem to, Rin? Lah yo tak silih-silihne ae. Lah wong bojomu ya kelar gumoh. Kowe kok manggahne ndak bojo, werung di bojo kowe. Ya yo bene aku ora ndek bojo. Aku cara gelem sesuk rabi lho iso. Iya. Karo apa? Ya karo wong masa karo ketek. Alah, boy, iso? aku mikir. Pomong Nabi Mintul kuat kurang Wong lanang rabi kula niku seneng lho. Lho seneng. Lah kula Sembarang tiang wis wedok sembarang Lho, iso. sembarang wis enek, sembarang iso, sembarang cemawis, Lho. rupane ayu. Lho, Oh. aku agama Sik lho toh. kuat. Lho, agama kuat. Lho, piye to? Piye to? Nyanyi sembarang iso. Gimana bener nek kene apa wayangan sitoke to? Ngene, Cuk. Lah kok mau entekne mau keruyuk wong loro. Piye to jane Aku iki? wis kula niku setunggal sing mboten saged Piye? ngelarani wong lanang. Iya. Mbah sampean percaya apa ora, Mbah? Mboten iki lho, Mbah iki lho ora Ngoten, percaya. Mbak. Ki mbae sapa to iki? Iya. Dan juga ini tadi ada satu pengumuman bahwasanya bagi Bapak Ibu yang merasa kehilangan putranya ada di atas panggung. Kelangan piye to iki delok Dalam- wayang e. Mungkin delok to. Iki delok wis wayang. padha sunat perung. Wis. Mosok sakmene disunati. Mau wis sunat. Dulu. Nggih, alhamdulillah. Pripun niki Pak Jelang? Untung sampean mau ora disemauri karo cah cilik. Nggih. Lah mbok tekoki sing sunat urung sampun sakmene disunati. Ha timbang sampean sakmene. Alhamdulillah. Nggih, Kang Bagun derek ndedonga mugi-mugi niki ngajaten apa? Bersih dusun. Bersih desa, nggih, bersih dusun. Pak Rin, Nggih. ndek iki Mbak Mintul nggak klambi oren rumah saku ya wayu ndek iki. Wingi. Heeh. Wah, wingi kalian jenengan to ya? Nggih niku kare kula Kowe ndek. ninggal aku ndek iki to, Dul. Heh? Omongmu ndek iki ra main meh. Main. Sopo? Kowe sing ora Awakmu. main lek aku bangga main. Pak. Lah ya Bangga. tak tekoki Dul, kowe main nek ndi aku ra main ren turu nang omah mending ngoten no. Wah, Cara enggak aku main. dadi ampur ya malah seneng to Rin wis iso leren. Lah aku lho malah main kesel. Aku lek leren nang omah malah jibet nyelot kuru kok, Dul. Nyapa? Seneni apa ora bener? Lah nyapa kok iso seneni? Loh, aku kan kulino melok pengajian, lah anu ngrungokne Gus-gus ngono ki to. Lah, winganane niku kula kan pas rezeki kathah sering sedekah, sering Iya. seneni kali bojo kula. Lah nyapa? Bojomu ngerti agama Rin? Loh, lah ya kuwi mangkane ngerti dek Al-Qur'an ya apal. Pokok andel tulisane buku kuwi jenenge Al-Qur'an apal dek. Ngawur. Nggih. Tulisane tok. Oh, tapi macane mbuh blekak-bleku ya anakku ra blas ra iso dul. Lah, kula kan sering sedekah anu ngoten niku. Diseneni kali bojo kula. Piye? Piye lek nyeneni? Modelmu gaya-gayanan to cok sedekah. Lho, ora apa-apa lho Dik, jere Pak Ustadz kae lek kakean rezeki iso dibagikan kepada yang lainnya Nek oleh yang rezeki membutuhkan. rada akeh dibagikan Nggih. kepada Sik, yang Mboten sik, no sik, kathah sik. kula mesti Kuwi lek marine. mbagekne rezeki nyanggone sapa sik? Para janda anu tul. Olah matane kuwi ora kok kowe iki sedekah. Cangkeme. Kowe iki asine arepe wayu to gendeng. Lah, Loh. piye to? Lah kok jawabanmu padha arep bojoku to, Dul? Lha pancen nalurine wong wedok ya peka. Nggih, terus wingi gegeran malah sampai dugi kepolisian kalih kecamatan napa kula kalih bojo kula. Nyapa Nggih gara-gara niku kula pengen mupu cah yatim niku wau. sampean? Mboten trima bojo kula. Lho kan ya kudune apik to. Sampeyan Nggih. dadi bapak asuh untuk mereka kan boleh. Nggih. Lah bojo kula panggah mboten trima, mboten angsal. Lah nyapa kok panggah. ora trimo? Lah sing kula pupu niku lulus semea. Oh. Oh, ya ya pekok. Kok panggah pekok neh. Lah ya berarti kowe iki niatmu kuwi wayu ndeng gendeng. Ora kok ngopeni ngono. Ya karepku kan yo mesakne to Dul wong loro ranti bapak, ranti ibu, ranti keluarga, tak pupu pisan. Mesakne kok sing Tak meni. pek anak menawa engko gelem dijangke anak ngarep. Yuk. Oke. Ya wis saiki Nggih. tembangan sih. Oh nggih, monggo. Wonten- Nun sewu Pak Dalang niki. Monggo.
Mbak Mendel badhe nembang. Oh, Tak nggih. rokokane le jenengan nggih. Oke. Oke, Ren. Nanti rokok ora enek. Enak, tenang aja. Rokoknya banyak. Ya. Iki nyaput to kok nek ini wancen mang nek kene to. Ya, Wis meneng sik joget sul. Sul, heeh. Yo, nggih. Nyapa kok teko gembrek barang belum? Yo, berarti kamu penggemar setia, gitu. Eruh itu teko kono-kono yaan. lah yo. Nggih. Oke, Yo, baik. joget kabeh tapi sing tertib. Lah, kula miki sampe pedhot kaya ngono ndahne konoan. Ya beda to iki atos konoan rada empuk kok. Iya. Piye? Atos Nah, rada atos. Piye, empuk. Dah? Piye? Ya. Ini ki aku sing marahi ya panggah. Gitu. Ngene iki wong lanang-lanang bayane beh lho lho. Miki sampe muntel-muntel sampe cepet ya ngono Pancen ndahne. iki oblo lho, Ren. Oh, bro. Ayo. Nggih. Aku ngrasakne ket mau samire nasibe ra tau penak ya. Kleru titik matamu. Lho yo. Sampeyan yo melok-melok ngeroyok. Iki lho, aku nirokne iki lho. Lho. Loh, cah iki patra pantes kok Pak Dewan dikonokne niku. Ya niku lho. Kula jan peh pemora kepeksa anu. Lho, Ning- monggo lho Mbah dipun rahapi. Ning kanca-kancane jenengan wis siji-siji pripun? dikenalne kula ya, Mas. Nggih. Nggih, kanca-kancane jenengan syuting itu satu persatu Oh, saya nggih. kenal. Mbak Mindul paling Oh, ngoten. dulu. Mbak Nggih. Mindul terus ndek ngene kenal sinten Mas Penyo. Penyok. Saat ini kenal jenengan. Oh nggih, alhamdulillah. Nggih. Mugi-mugi perkenalan malam hari ini membawa berkah lan barokah. Amin ya rabbal alamin. Wah, Niki piye, Ren? Lah, Penake manut. piye? Gelut, Anu, enek sing diunggahne apa ora? enek lah enek apa ora sing pengen munggah. Nggih. Lek penake ngawur yoga ki mangan lontong. Oke, mungkin ada request dari yang sebelah kiri. Nggih. Dalam Peh neng ndi Napa? kok panggah rupamu to. kawin kontrak. Ya. Oh nggih. Sing duet Mas Amirene karo Mbak Siap. Mindul. Oh, siap. Nggih. Lah karo sampean ya ora pantes no. Lho, Pantesnya apa tuh kok ora pantes? Dalang madhepe rono rasa ya-yakan rene. Dalang yo debok. Ya. Wis ra apa-apa aku saiki ning debok saya tak dolan nggonamu. Yo anggapan debok kuwi bokong. Lah, Bokonge sapa? Mulus. sapi no putih kaya ngono. Bokonge sapa? Bokonge nuli. Lele bokong ngene Merusuk. le. Lele bokong ro modele ngene lho yo minta rekasane ngono lho. Bokong ngene. Buk. Heeh, wis ora wani nerusne aku. Merusuh. Mare bojoku melu ki Mang. Meru Kok bojomu melu to? Melu. Lah garwane jenengan temut. ora. Nggih. Ora to? Aman berarti. Aman aku. Aku Gedenya wis pokoke aman nek. aku wis pokoke nek jatah mindul wis bojoku tak kene omah. Oh, ngoten. Anu Dik, engko warisan nek kono budal ngoten nggih. Ora. Lah pripun? Gayane motorku tak bawake barang kowe. Mo. Koper iki biasane di bagasi tak kayak ngarep. Pancen wong lanang wis ngono kuwi. Pokoke Wong Duwe lanang titik. iki termasuk cerdas lho. Duwe titiki kemaki. Lho, aku kudu ngono, Kudu kemlinti ngono. perlu. Nek ora penting. Loh, Pemene dalang. kemaki itu penting. Nah. Kalau kami tidak kemaki, kamu nggak akan pernah tahu bahwa kami itu siap untuk melayanimu. Loh. Yo kaya wong lanang tok sing iso nglayani. Loh. Ah, sik wedi ya berdalang. Wong wedok ini mesti nyawangi secara lahir dan batin. Akhlak juga finansial. Nggih, Ngono lho. leres. Wong omah-omah iki dicawang dua-duanya. Ganteng tok renek apa-apa, soro, Nduk. Ora masalah soro sing penting ganteng. Bu, ki lho mantumu kaya ngene lho kelakuane. Ganteng tok, ora masalah jadi. Lah Nggih. aku kan wong gak matre to. Ora matre betul iki. Demi aku ora mandang Ora mandang bondo bondo. donya Dek. Ya. Mandange ATM karo deposito. Nah, aku golek dhewe iso Ren. Wong bondo kuwi ora digawa mati. Terus Wong mati kuwi mek nggawa amal ibadahnya saja. Ora iso. nggih pripun Bu Aja? Ora iso. Monggo dipun terangaken Wong mati ya ora nggawa kuwi. Lah nggawa apa? Wong mati ya nggawa mori. Wong mati ya nggawa Ya amal. mesti nggawa mori, gak nggawa mori podo to. Kok eker-ekeran wong mati pengen mati to bedoan? Gak. Disi oh. Lah kok eker wong mati. Nyawang mindul cik ngowen. Alah kula biasa mblenger benan. Alah.
Gayamu. Ren. Kulo kali blas rane minat blas. Kowe ro kucing gering. Mboten. Ah, kucing gering kene dipakani gering lho jek ngawur-ngawur. Lek kulo mboten. Kencing manis. Kowe kenceng manis diasmu. Lah ning ngene petok aku nek rumah sakit bojomu tak tekoni guna kowe lara gula. Kayak ngeterne tanggoku ya. Kok sing mlebu kowe? Loh, lah aku sing ngurusi administrasi. Iku gak diagnosane keliru. Dalam Diagnosane dokter gak keliru. mboten iki padahal. Lah sampeyan kok kene yo ngono maneh iki. Lah ya mpane rada pucet kuru. Lho, kurune kuru kaya ngono-ngono kae lho. Ora kuru kok ra penak belas kek gitu anune piye genahe pitunge karo sapa ya. Dik dikuyo-kuyo nek ndur panggung. Nyanyi yo Mas. Nyanyi. Samirin pancen bingung. Nggih. Ndek dhuwur kene iki boloku sapa? Ora dikeruyuk kabeh. Sok digoro dikeroyok. Sampeyan bola aku ya. Oke. Kok moh piye to? Tak antemi ra. Aja cah cilik iso. Cah cilik. Dene cek cilik. Oh, sik aku tau urus cah iki kok cilikane biyen. Ngono to? Sing gene mbok gendongi ke? Biyen tau main nek Pak Guru nyusul aku kan kowe to. Ngono to? Nyusul nek lho HP-ne ketut kowe kok. Ora. Golek HP-ne ketut. Mbokmu kan di. Lah. Kowe kok. Ini kita mau dimaling kok karo mireng. Kok maling gitu. Aku ora tau maling to. Nyolong. Nyopet. Lah iya rupa. Maling ra tau. Yes, Kang Dalu sedaya nggih. Alhamdulillah tertib, kondusif. Suasana malam hari ini sido dadi tangguh. Sepisane diumume. Mari kita nyanyi bersama, jangan lupa kakinya diangkat. Baik hadirin dan saudara, tembang yang berikut ini tembang yang sangat fenomenal yang mana pernah dilantunkan di Jakarta sana di televisi nasional. Malam hari ini yang akan hadirkan saya sendiri. Kowe rasa mau tabuhi tak nyanyi dhewe. Oke. Ojo mbok tabui. Iki piye tuh penyanyi iki, Dek? Lah dinteni kat mang randang tatuk kowe. Hehehe. Mugi-mugi bahagia gitu. Inggih Bahagia. amin ya rabbal alamin. Ngene iki kula nggih melu seneng lho Mbak Mindul. Nggih. Kula nyawang jenengan kali Mas Samirin. Wah, Nggih. Senenge bab perkara napa? piye ya? Mas Samirin tuh pribadinya itu pinter. Alah. Nek Pinter. roko luare tok. Piye to iki? Jangan kan lagi semerep miren niki to. Nah. Kok iso muni kepribadiane pinter piye wi mau Mas itu ceritane? pinter menghidupkan suasana. Koncone oke. Nggih. Mbak Mindul ya ngono. Nggih. Aktingnya pinter, piyayine yo ayu. Nggih. Iki jane wis Rodok ayu. wis nikah apa urung to, Mas? Hampir. Nggih niku lho perkarane Piye? beberapa minggu ini kan jadi topik tren pemberitaan di media sosial. Viral. Banyak yang tanya komen di Facebook saya, TikTok, Twitter dan juga YouTube gitu. Heeh. Banyak sekali mempertanyakan identitas daripada si Mintul. Wah, Kan Nyapa baru-baru to? ini kan kalau ndamel video kali beliaunya. Enek cah cilik niku anake Mbak Mintul atau Pak Rin? Oh iya, tapi siji mbok siji bapak aku. berarti dudu. Untuk bos, lah status yang sekian kali saya jawab itu ku, mbah jek ragu-ragu antara wis rabi apa urung lho ngoten. Bener ora aku Ning jawab. ora apa-apa. Menyi kabeh iki Kabeh ora apa-apa. ngenteni mongsone. Nggih. Lah iki kan Ngenteni saatnya. jodoh. Lek niki pati mboten rezeki ngenteni iki kan- mangsane. Siji jodoh, telu wahyu, papat papak, lima bondo, 6 7 8 9 10 iki gumantung mengkaton. Lah ngono lho. Wong jodoh pati rezeki kuwi ora nek sing Iki weruh lho, Ren. tutur piluhur lagi aja. Siji. Siji pasti. Loro. Jodoh, telu wahyu, papat papak, lima bondo, 6 7 8 9 10 gumantung ngarsane Gusti Allah ngono. Sing jelas enek artine papat tok. Sing 5 sampai 10 mil omanane piye? Tanganmu lho siji pasti. Siji pasti. Loro jodoh, Ah. telu wahyu, papat papak, lima bondo, 6 7 8 10 iki gumantung ngarsane Gusti Allah. Iya. Cipati lho bapak. Ora teko Ren ilmumu ae. Ra ngatasi padahal aku kulino nuturi wong-wong. Loh, Nuturi tok ra Lah iki- lakoni. Piye to? lah iki tingkatane beda. Levelnya Sani sore beda, maksudnya, Pak. sani sore. Aduh. Sani sore ora. Loh, Santai. mboten napa-napa. Lah, Santai, santai. kula ki malah justru jadi orang bawahan itu malah lebih senang. Lah Kok kok iso? ngono? Karena bisa mengkritik atasan dan juga bisa membaur kepada siapapun. Oh iya. Nggih. Jadi suatu saat lek sama di garis jadi seorang atasan juga harus senang. Dengan menjenengan menjadi seorang atasan itu Nggih. jenengan lebih leluasa dan punya kekuasaan untuk membantu sesama. Mboten kula lek sing dhuwur ora patek penting, Pak. Lah nyapa? Kula atasane ora patek penting. Lah nyapa? Sing bawaane mawon niku sing penak tenanan. Lho saestu niku. Wo menjerumus. Lah, kok menjerumus. Nggih, Bapak-bapak, jenengan purun sing dhuwur napa sing ngesor? Ngesor lho kewedokan.
Lho ning isor tok rene ndure pra yo. Ora Lah apa-apa. ora yo ngeri. Ora apa-apa, Man. Lah terus nek kowe ning isor tok rene ndure lah ya ora iso mukadimah ya. Lah Piye iya. kok? Ya langsung ae. Langsung, Jek. Mukadimah ikut yang di depan. Lele sing komplit kuwi pena. Pena. Dhuwur nisor. Dadi Barang kok cara- komplit kan penak gitu. Lah, enek kula nuwun sik, dilungguhne Nih. paringi ngombe dar dan yang lain. Dar yang lain. Lan Ya, sanes-sanesipun. Nggih. Ini terus ki perkarane apa? Empuh. Lah timbang mau telur enek sing dibahas. Nggih, alhamdulillah. Sing jelas Kang Bagong ning nderek ndedonga mugi-mugi warga-warga masyarakat Sido dadi canggu menika sak sampunipun gelar adicara menika sedaya perangkate diparingi sehat. Amin. Sedaya masyarakat diparingi kuat lan rezekine sedaya kewawon berkah barokah melimpah ruah. Amin Allahumma. Amin. Nggih. Monggo Mbah jenengan mendar. Oh sampun. Nggih Mon- film mereka mboten mboten mboten. Niku ngerawat, Mbak. Wong ngrowot. Ngerawat. Nggih gak man sego mane lontong. Lontong kali sego berkatan. Heeh. Lontongnya kali sego berkatan. Tentukan niku lho. Oh saiki wong wedok-wedok ora tau enek sing gelem adang bedokan. Yo ngenyek. Alah kowe poyo tau adang. Lho. Yo adang to wong wedok wajibe. Lek bojoku tak penging adang ora usah adang Dik. Kowe mbok penakne bojomu. Oh ngono. Ngecopne rice cooker. Lah nyapa? Rice cooker. Lah nggih no. Lah kowe mangan apa terus nang Lah ngecapne rice kula cooker? mboten nate mamten griya Terus nek emper. Lah apa rene mejone? Ora. kowe kan Orang tuku kowe to. kan ngecapne rice cooker to? Nggih. Lah iya berarti dhek mangan rice cooker. Nguntal rice cooker. Iya. Aku panggah. Wah, Loh. iki dalang nek dalang sing liyane nek iki ora nek to. Kowe to. Sing rada gelem Lho bela lah aku. no. sing bukake kowe dhewe. Lah, Lah tapi yo- kudune ngecapne rice cooker diseni beras. Beras bener. Oh yo ora kenek. Lah kok iso? Ngecopne rice cooker kayak beras kayak banyu. Terus Terus yo dicopne. panggal ra kenek. Lah terus Ngekakne rice cooker dikai beras dikai banyu. Lah kowe listrike kena apa ora? gawe listrik nebos. Lah iya kena apa ora? Nek kena ya kena, nek gak kena ya ora kena. Gini aku ora gawe listrik kok ya. Lah nggo ya apa? Sinar matahari. Mangga nang. Mbak Mindul, sampean rumah iki to? Semerep. Gawe sinar matahari. Nggih. Pertanyaannya sekarang, kalau pakai sinar matahari itu betul-betul pakai apa itu teknologi sing gawe sinar matahari? Nggih. Apa dhuwur gawe nek tutupe? Lah wi lho. Yo ada no bos. Genah ora enek nok Rin. Lah sing dhuwur panggadek tok kae. Kurang mau bangun berarti kan ya sinar matahari. Wes tak bangun maklen, tak tukokne genteng dik pisan. Maklik. Kok maklikmu. Lah timbang Maklikmu awakmu dhewe. ndasmu. Jan lanang wedok iki. Padahal ndendas. Lanang wedok iki jan horor ngomong sing Mboten maklik. jane. Sing Kula mboten. Lah kula kanyel sampean. Kulo kan kali mau miren kusuk. tuwek niki to, berarti kulo diwarai niki. Ya ora mesti wong sembarang ki Lah aja. ra ngono nek anu kae nek YouTube kae aku jancuk. Sinten? Napa mau? Ya kuwi. Napa mau kurang banter. Ya. Sembarang ki aja Ini di apa, Mang? Pasne nom tuwa-tuwa cah cilik wong tuwa. Lah apa? Segala pitutur niku didengarkan apa yang disampaikan jangan siapa yang menyampaikan. Dikulinakne ngono kuwi. Mas cah cilik kadang ya akeh sing bener, wong tuwa ya akeh sing luput. Tenan perang. Loh ya tenan. Berarti kowe Bojone luput kaya tok. dalang emang sing kari dhewe ki mung Nyapa? bahasa apa ini? Dancuk. Lah iya kan ora oleh ditiru ngono kuwi. Oh, dancuk ora oleh ditiru. Ora oleh no. Wis hop. Hop ya nduk. Wis. Oh wis. Sing marahi sampean no. Lah sing genahne iki. Ayo. Bangga aku neh. Mas. Bange. Lagune mirin. Kuryawan plus Ati kananda sing lian hang nyawang aku kuwi laku katresnan kang masang bagus tak jalo ojo sele katresnan pancene tresno kuwi ake pacoban. Arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni
sing ralilo aku kudu kelangan Mas pastikan hati dong aku siji tresno iki Kuriawan Oh enak loh mas Ayo mas ayo Kang mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan Kang mas mesti gak aku siji tresno iki abadi dewa-dewa asmara kuatno ati kawula anggap kula lampu tresno datane kandat saking jaba karewangi kapateni laire tresno kang suci kasunyatan ento aku sliramu Oh asik loh mas Ayo Yang mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan Kang mas mesti dong aku siji tresno iki Mas Samirin kali Mbak Mintul. Nggih. Sejene penyanyi kang dirawahaken wonten dalu menika. Nggih. Menika wonten adik kita. Ya. Generasi penerus yang juga viral. Alhamdulillah. Wonge ayu Ayu. Cik enom Nom. Cik sekolah Sik sekolah. Alhamdulillah. Masa depan sik cerah. Cerah. Ya, lintang. Ora koyo mburine sampean Oh iya. Duka itu. Kulo buruk kabeh iki. Iki ta, Dol. kowe wi lho Nggih. Gila. Bapak Ibu warga masyarakat Sido Dadi Canggung Badas bareng-bareng sama-sama. Bintang yang berikutnya ada Lintang Sairo. Sapa jenenge?
Lintang Kairo. Ren asami ren ayo main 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 ren asami ren ayo main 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 daripada main beneran pikiran gosek karuan kalau main sairen main duluan Mainan apa? Mainan main sindene ya urung mangan. Batin wong sindene putih-putih bak pucat. Nggih. Anu Pak Panitia nyuwun sewu menika sindene nyuwun sate le soto. lah Apa lah ya sampean ki sing nyuwun? Sopo? Sing pengen. Wah, aku wis sak mau. Wong sindene ket mau ya meneng wae lho, Mas. Meneng ae lah aku dibisiki yo support iki mau Nggih. lelagon support iki enek sing ngarang Nggih, sinten? Pak, sinten? kowe sing ngarang kuplukan ireng lho Den Bagus Sumat Wah, Somat. Mas Somat mi ono. Aja. Hah? Aja. Duh, jenenge iki Mas Somat Oh, mi ono. Aja ra lho usah. kok lungguh kono to Kok Bu aja piye to? Ora usah dimiki. kok lungguh niki kono nama to? asma Kinarya Japa, Mas. Heeh. Somat mi ono. Ora usah. Pak Dalang. Dalem. Niki pripun ta jan niki? Aja mok miki ora usah. Lho jenenge iki Eman-eman. mi ono. Oh jenenge mi ono. Heeh. Wah. Oh, kok Ya mi wis. ono piye to? Lho boten jan kok niki? ngengkel arepe ngemiki aku. Berarti kedai tobat niki nggih Pak Dalang nggih. Piye to iki? Lah rumah samu aku pemersal kok. Lah Sok. jenengan pikirane keng pundi-pundi ngono Lho wong cerdas yo ngene iki berarti berasumsi tinggi. Oh iya, cerdas ya. Nggih. Kok tobat piye to? Alhamdulillah. Apa dianggap kowe iki dosa? Lah iya, dianggap aku murka kon tobat. Nggih, alhamdulillah samenika saged sowan dhateng desa Sido Dadi. Dadi. Sido Mukti. Caha Canggu, Canggu Badas. Badas Kediri, Kediri Jawa Timur, Panjenengan Indonesia. pun ping pinten ditimbali mriki. Kula sering mriki solawatan tapi. Oh, selawatan. Berkali-kali daerah sini. Wah, gak kalah karo aku berarti. Nggih. Aku Loh, ping memangnya telu. pertandingan mau kalah. Loh, maksudnya itu antusiasnya masyarakat Nggih. desa Sido Dadi. Nggih. Nimbali aku ping 3. Oh, alhamdulillah. Sampean ngerti? Berarti lek nimbali Ping wong ti- kene iki ninggali sampean ping 3. Mbak Lintang Kairo ngoten. Ya ora to, Mas. Lah piye? Ditimbali ini yang sekali, Nggih. yang kemarin juga sudah pernah. Dik, iki mosok nek kene? Heeh, Mas. Jan rene iki ya, aku ki medun ning kene iki numpak helikopter, Lho, Mas. lho, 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 lho. Heeh, didok Lah, ning kono medune kuwi ning ning ndi? lapangan, ning Anu, lapangan. lapangan luar Mas. dalan kuwi. Heeh. Mudune Terus- anjlok. Mboten. Oh, Terjun anjlok payung. anjlok. Nganu disambut Oh, Mas sambut aku. genteng. Heeh, disambut karo Bapak Lurah Heeh. dan semua warga desa. Oh, berarti Pak Lurah tor dhewe ndure angkrik-angkrikan terus nyambut awakmu ngono. Yo, iya disambut dari bawah helikopter ki aku Ih, turun, Mas. Samiren ya bodoh deh Samiren. Gimana sih kamu Ren itu gimana? Aku kok bodoh iki kenapa toh aku ya Nah, Allah. aku disambut, Mas. Terus Disambut, bagaimana dijak sambutannya? masuk. Nggih. Lah kok tekan buri ngarep omah ngono kuwi kan Nggih. aku arep dijak mlebu to, Mas. Nggih. Lah kok aku tiba wis melek to. Wong Cik, Pak Dalang sampean sing kata-kata terakhir karo mendel mau ngapa jenenge? anu apa mbuh kuwi mang lah. Sing depane D. Iya. Piye? Ora, aku ndek yo ditimbali nyang Jakarta. Piye, Mas? Nek televisi nasional. Mm-mm. 3 hari 3 malam di sana. Syuting patroli biasa. Oh, tukang syuting. John syuting. Wah. Wong lawas ya. Juni piye to? Tak kira lek ketut corona kae. Oh, Mbak Ojek. Mbak pas corona nek kok dhek kene. kena. Tapi untungnya ndak ngomong aku. Mbok suwo. Ora patek krungu wong aku krungu tak pateni. Iki malah nyarane kanca. Alhamdulillah. Nggih. Alhamdulillah ini dalam waktu dekat akan saya kembali ke sana nanti tak amprahkan kamu ikut Jakarta ya. Oh iya mau Oke. Kowe yo tau naik Jakarta, Marin? Dalam Tau naik Jakarta? loh piye to cah iki no?
Tahu nih. Saya sering semua artis Jawa Timur yang bawa ke Jakarta siapa? Loh, Sampean. Manajer Dewi Bos. wah. Badanku kok ya wis pede ngono. Krono ini numpak apa Pak Den? Yang terakhir kemarin pesawat. Oh. Oh, pesawat. Terus sampean balik ini? Jalan kaki ya nurut rel. Ya panggah pesawat nih Bos. Artis rumasamu. Ngene ya, di dhuwur. Ke omahmu ngono. Paren griyane jenengan pun teng ngandhap niku jam mau dhuwur. Iki ketara lek ra tau numpak pesawat. Nek pesawat iki ra ketok ngisor Bos. Mosok to? Ora ketok. Mek gur nek awang-awang ngono. Nah, ning awang-awang. Ngambara ing awang-awang. Tung tak tang tak tung. Aku ra isor sama tabui. Nggih, monggo Mbak Lintang Nggih, Kairo ya Allah. alhamdulillah. Wis gedhe sakmene. Lah mbiyen cilekanku apa ya, Ro? Ayo ngerti no loh. Wong sering satu panggung sama Wah, kita. sing dek Iya, kae yang dahulu kalah. Digendong. Sampean gendong kae. Ya kenapa sampe dene digendong iki? Kula sing digendong. Oh gitu lek iki. Ya apa kok digendong? Monggo Cahayu Nggih, sajikan yang didoakan spesial. juga Mas. Sebelumnya didoakan Nggih. semoga semua warga masyarakat Sido dadi Canggu, Badas. mugi-mugi sehat selalu panjang umur sedayanipun. Amin. Sing ingkang sampun sopo-sopo enggal-enggal minggah haji. Amin. Sing Ingkang nom yo, dereng gadah momongan enggal-enggal diparingi momongan. Amin. Ingkang dereng pikantuk jodhonipun mugi-mugi enggal pikantuk jodhonipun. Amin. Sing gadah hutang Mugi-mugi ndang ndang utang kesaur. maneh. Ndang disauri terus ndak utang neh. Oh ya ngono ta. Nyari. Oh, berarti sampean kulinane Pengalaman ya? Bos kene Wah, lek. pengalaman. Wah, lek kene lek bab utang nomor 1. Di herne. Nyaure keri-keri ya Mbah ya. Ya. Nggih. Monggo Nggih Cahayu. niki wau wonten pamundutan Pak Dalang. Wonten. Niki wau wonten kula diparingi pamundutan. Oh sampean Oh. dhewe Nggih. maksudnya. Niki wau. Iki nggih acara dhewe nggih dhewe rasa blodalang ya. Lah ya kuwi wau aku ning transit Iki diparingi. jane apike nggih panggung loro. Ngono dhewe kene dhewe. Ayo ngadep rono. Ya wis. Ya. Nggih. Ayo dhewe ya Dik Niki ya. wonten pamundutan request lagu. Request lagu. Ada 3 lagu Mas. Nggih. 1 Kawitaning Sinawang, 2 Bukit Berbunga, 3 Sinarengan dari Mas WD. Mas VCD. WD. Oh WD. WD Nggih. WD berarti bar Nggih, bayaran. niki ada nominalnya. Ya. Terima kasih Mas. Terima kasih. Mas WD. Nanti dipinangkani lagunya satu persatu. Nggih. Mungkin dari Bapak Dalang wonten pamundutan. Alah ngkongko ae ndok wis kono sik. Butuh saat-saat. Gara-gara- nesung lek medhum Iya, ganteni gara-gara- cah loro ya. Aku keri-keri ya. Pripun. Aku keri-keri ya. Oh. Sing penting sawi. Ya. Wah. Maksudnya Tak nek ngatone sini. lelagon lho. Nggih. Oh, sanjaran. Banyolane somat iki, Der. Der, Mas Somat. Ora pengen munggah to, Mas? Oh, mboten. Lah napa kademen? Iya. Nggih, niki lagunya dipinangkani Iya, rumiyin. monggo. Nggih. Monggo. Duh, dewa. Duh, dewa-dewa kopine yone yo teko. Wis. Bukit Kancane. Berbunga rumiyin nggih, Oke. Pak Dalang. Nggih, monggo. Oh nggih, gubuk Nggih. asmara monggo. Apa? Bukit Oh, Berbunga. bukit berbunga. Lah ya Oh, kuwi ya. tangan. Lho, kuwi bahasa Indonesiane. Artine basa Jawane bubuk asmara kuwi. Bukit. Ya wis. Bener Bukit mintul Berbunga. berarti ya. Kupingnya rata gede. Lah, sudarungan apa piye wis anjane? Ora. Laguku akeh nyanyekno ya. Lah, Apa? apa lagune napa? Lagu Piye apa? itu? Loh banyak sekali nih Mbak Dalang. Ada 40 lagu sudah terbit semuanya. Ora tau ndelok YouTube we. 40 lagu. Nggih. Kuwi direkam apa dibuat? Loh piye to ngenyek. Wong sing nyanyekne artis internasional. Kaya kabeh. to. Charlie Van Houten. Wih, Wah, Jan, luar Oh. negeri, luar negeri. Lucu. Wah, Charlie Van Houten. Nggih. Wih, terus apa nek? Mbah lali saya. Ya, Nduk. nggih, mangga Om. Bersama Korea 14 ada Lintang Kairo. Ayo. Ya, ada Pak Samirnya. Kurniawan Ruslan.
Kairo. Iki lho kopimu lho, kombensi. Kowe iki jare nyuwun kopi. Mau Mbak Mintul ya ngombe kopi barang ya. Iki Wah, komplit. iki mau urung tak ombe blas. Aku malah Tak jubuke kelingan. ya. Iya. Oke. Malah kelingan wingi anduk Napa? ngopi. Ngopi, teng Pas pundi? ten Blitar. Lah Piye? ditari karo bakule. Piye? Kopi susu napa kopi hitam, Mas? Lah susune napa enten? Terus Enek. Lah ten pundi? Cek digo anakku wedok nang mburi ngoten. mbok terus piye sampean? Terus akhirnya kula Lonteni. penasaran. Lonteni. Lonteni. Heeh. Lah sing beto yogane jenengan. Oh, anak wedok nang mburi. Heeh. Kula ningali angsal. Oh, oleh Mas nyang Lho, lho. mburi ngono. Angsal. Jadi kula diperbolehkan melihat susu Susune? yang dibawa anaknya itu. Lho. Loh, Lho kok oleh men sih? Nggih. Kok oleh Mas? Lho oleh. Terus sampean? Bareng ngono kula penasaran mlebet ten wingking. Kula tingali, yuh, lah kok tenan. Susune sak baskom. Susune sak bas. Nggih, maksude anake wedok niku napa nek mburi meresapi diadai baskom sedunya ngarep lah ya. jalan. Lentre kan ngono. Nggih. Ora kok susune anake sak baskom. Wah, ini jenengan yang ngawurno kuwi lho. Loh, kok ngawur piye to? Urung ditutukne mesti susu wis berasumsi yang tidak-tidak gitu. Negatif thinking ya. Nah. Kudune iki positive thinking. Ya, betul sekali. Kayak aku ya, Mas, ya. Oh, awakmu wis belajar terus tak dongane sukses Amin, gitu. amin pangestunipun panjenengan Om. Nggih. Iki lho kok kudungan barang larang. Nah, Bu Haja. Assalamualaikum Bu Haja. Assalamualaikum Bu Haja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaji dulu, Bu. Oh, Bu Haja ketok gegere. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Duh. Sungkem, Ya ampun, Mas. sungkem. Nggih. Bu Haja, Mas. Lah kok- Ora oleh gawe Bu Haja Nggih. ya, Bu. Pripun Bu Haja? Kula nenggo dawuh-dawuh saking panjenengan wekdal telu menika kagem sedaya warga masyarakat sida dadi canggu Ora to. menapa ingkang badhe dipun aturaken wonten ing wekdal telu menika monggo. Terus Kabeh tak aturi wong kene kudu sabar. Woi. Masya Allah. Wong lanang kudu gemati karo bojone. Masya Allah. Iki Wong setengah wedok Ayem. kuwi kudu dijunjung tinggi martabat. Ayo le, ayo. Ayo, Junjungi wong wedok. Iya, junjung Toto. tinggi martabatnya, Mas. Martabatnya. Martabatnya. Ora wonge. Wonge wis mulih. Martabatnya dijunjung tinggi. Bakule Kak, Bu. wis kukut entek kat sore. Menghargai, Mas. Hah? martabat celuk. Dudu kuwi lak martabak to, Mas. Lah ya batinku aku tekomu wonge mulih wis. Caki selain randuwe isin budek. Ya Allah, ya wis. Ben Ngan- ya. nganu. Ah manut ae wong bengi iki sing leh job mintul ae ra manut daerah bayaran lagi. Budek-budekne yo Lho. ben goblok-goblokne yo ben aja Lah iya. aku goblok Lek ta. gak- Lek gak saiki yo kapan neh ngono lho Ren. Nggih. Budek nek kowe. Ndi ndase nek dhuwur. Batek nek tak Oh golek ya wis nyatet. Wis ngono digawa. ya. Lah tak golek nek kene malah bolongan ndas aku ngono. Ono ndase nek dhuwur. Rupamu no. PC. Kok bolong Bocah kok PC to. bolongan Ya, das. sokor. Goblok. Lah emang liku lho padalang. Bolongan ndas iki opo? Aku radong Ndase sing nek rawan dhuwur, ngomong kok bolongan ndas. Golek lah kok malah lho. Lah kok mlongo. Ya, iki Baru cah- ndase nek dhuwur. Parin. Ngomong. Nggih. Dek iki cah lugu karo ngono. Oh nggih, lugu. Ah, lugu. Lugu lugasan lutung gunung rajongkasan. Iya. Nek dijungkasi brodol. Brodol balik. Ya napa? Bukit Wes bar berbunga. ya, wes. Ini ada 2 lagu lagi, Om Wawan. Apa mungkin wonten pamundutan? Ya nggo namu aja. Nggih. Ngene dhewe ae wis rasa ngawani omongan. Aku wis garis-garis. Omongan Wis ra. ngono. Ra roh lagunya. Pokoknya iki nggo limbuan terus sampai jam 4. Rasah tukaran. Lah nyapa tukaran? Ini tuh rundingan ya, Oh, Wek. rundingan to. Berarti kok ontok-ontokan ngene. Lah yo, ki rundingan antara manusia dan manusia bukan manusia dan kera. Adalah, Masa aku kerah. Persis. Cocok ya. Berarti kamu ingin keturunan dari kerah? Oh tidak, Ora. tidak. Baru nyawang lintang lang mindel so Lagunya Singkong Keju, Mas. Lagunya Singkong Keju. Lagu lama bersemi kembali. Iya. Nah. Kau bilang cinta padanya gitu. Padaku. Padaku. Aku ora Jane ngerti padanya. lagu apa piye ta? Aku Jane? padanya ora padaku padanya. Yo, yo. Lho kok paku tok to nek dipisangi Oke, baik, Mbah Rin. ngomong cali paku to. Lho. Yo yo neben bongkoe panjenengan.
Untung emang anu pura mau. Lah kok turu kan tak celadoni. Ya untung muga-muga pakune kuwi mang neyeng ben nek Apa apa ngono kae jenenge titanus banget jebrot bar. Piye kuwi jane? Bukit Bojone bentang oleh beras oke. Ayo Mas. Wah warisan ngono to. Karepe. Canggung bergoyang. Kau bilang cinta padaku. Aku bilang pikir dulu. Selera kita terlalu jauh berbeda. Anak singkong. Anak singkong. Nggih matur suwun. Lah sawi dinteni ket mang ora. Iki to. Iki no menak nih jogete dhisik, engko sawere keri. Oh ini apa tak tamen di baten. Larung tutuk kok, Dol. Kuwi dadi wene, Mbak. Yo langsung. Nggih, matur sebanuan Bapak. Nggih. Nggih. Terima kasih Mbak Kong, Pak Kuwi mau Mbah dibatin meng gak sido duwene. Sampai tak tamani ora diodotne kok. Sire ngarep imbuh lagu. Lah kok Nek Mbak masak iki sih? Lah, Citom kan. Betul, sok-sok neh jo ngono kuwi. Loro paling ndae. Sing dicekel siji. Oh iya. Iya, apa meneh? Nggih. Dan anu iki lomba ya cah loro. Pripun? Lek lagune apik, jogete apik, artikulasinya jelas nanti Ya. bonus terbaru lagu Yo dari mas saya. seneng nomor 4-mu nyawang wong joget.